soho doa ingkang badi keaturakan dematang panjenan ipun ki Haji Habib Umar Mutohar Saking Semarang milo wakdal dalah panggilan kau lo semangga akan Allahumma salli ala Muhammad يا رب صلِّ عليه وسلِّم اللهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على كل نية صالحة. وعلى ما نووا به سلفنا الصالحون اجركم الله الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله الحمد لله رب العالمين اله المعبود وصلاه والسلام على سر عين الوجود واصل النور كل موجود سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد المحمود وعلى اله وصحبه ادد كل شقي ومسعود اما بعد Para alim ulama, para kiai, para kasepuhan ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon, wabil khusus janabil karim Ibnil karim Romo Kiai Jaafar ingkang kawula tresnani, ugi sedaya para alim ulama lan kiai ingkang rawuh wonten ing majelis menika, keluarga besar Simbah Kiai Samiun, Simbah Kiai Asmuin ingkang kawula tresnani. Keluarga besar Pondok Pesantren Nurul Huda, Engkang Kamulotresnani, Apa? Poro hadirin wal hadirat, ingkang dipun mulia Allah Subhanahu wa ta'ala, Alhamdulillah. Dalu menikuh, Kulo sakit sawan panjenengan sedoyo, Di dalam rangka, Kita hol, Simbah kiai samiun, Dan simbah kiai asmu'in, Engkang mugi-mugi Gusti Allah datosaken niki hall diberkahi lan diridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lan khususipun wonten bulan Muharram ngeten niki saged mangke gawe rahmati Allah lan ridhani Allah sing mandhap niku dadosaken perjalanan hidup kita pada tahun-tahun yang akan datang dadi langkung saya ketimbang sing wingi-wingi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya, mergo bulan Muharram niku bulan kita gawe tapa. Gawe napa? Topo kuwi apa? Tapa niku napa? Hah? Tapa kok tirakat. Tapa niku notok apa-apa. Ginowo nggih. Bulan Muharram, bulan Surah niki digawe ta tapa napa ta, apa? Apa. Pikirane nggih ditata, atine nggih napa? Akhlake ya. Imane ya. Ngibadae ya. Nah, niku dandananane langkung sae nek bulan napa? Suro. Mila cara wong biyen Oke, cara wong bian nek wis bulan suruh ini ke orang ana bangun rumah, orang ana wong mantu orang ana macem-macem gini apa gak gini? gini apa gak temeriki nek surah ana sing mantu tapi nek besar mantu kabe gini nek wis bulan besar solikin mantu jumadi mantu patekur solekah rodiah saada rongadah Ine oke. Nek nah niki kopine teko. Oke. Biasa ngombe kok ya kaya ngene iki. Kene lalah ngombene ya ana sing putih, ya sing ireng. Nggih. kaya sing teko iki. Sing teko iki sing putih, ana sing napa? sing putih niku lambange sing genah-genah la ireng iki sing yaknah-yaknah eh moga-moga engko bare ngaji yaknah-yaknah dadi apa tekan opo bae tekan apa mau? Tekan apa, mau? Nak no, gue ini bulan besar tu mantu kape masya Allah sampai wong wedok ini ku wedaan sepisan kayak kau dangan beng pitu. Gue <laughs> salin si Sanjar ini. Gue tapi nek pun bulan suro mandek Lah kenapa? Lek bulan besar tu mantu kape bulan suro kok mandek Kenapa? Topo. <laughs> An den sing kondang ngeten kula nate takon tiyang sepuh, Mbah, kenapa nek bulan besar do mantu kabeh, mangke nek bulan Sura niku kok do mandeg kenapa, Mbah? Anu Beb, nalika bulan besar niku artane pun telas gawe nyumbang. <laughs> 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 Dadi wis radi ditit nalika bulan Sura mate niku. ana mlis sing kandha bulan, bulan Sura niku Orang wanita mantu ku nyai Roro Kidul mantu lho la Kidul kok mantu pendak taun nganae piro gitu mengge terus Sura niku ana 30 dina ha pendak taun kok de anak 30 Roro Kidul ki ora jebol niku iktikad sing yakna iktikadna wae boten iktikoti wong ahli la ilaha illallah Muhammadur rasul roro kidul percaya sawek ra wani mantu mumpung wong kuna ora ana pikiran roro kidul ora ana pikiran kentek duwite gawe nyumbang pikirane mung kepengin jalakno anjurane kanjing sallallahu Nabi. nabiy sallallahu nek bulan besar niku do mantu kabeh mergo tafa ulang napa tafa ulang ki opo lha kowe dikandani ra ngerti kok ngene ngene rungokke noke mbek mangap ngowa wong Sak donya niku nek bulan besar niku memperingati nopo? He? wong Islam niku nek bulan besar memperingati nopo? Heh? Perjalanan keluarga ingkang saleh, keluarga sing dimulyakno Gusti Allah. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam sing diparingi mbik Gusti Allah bapake Nabi, mbokne salihah, anake saleh. Gitu menggeh. Cara saat kondo Bapak enah Mbak ini Anak Nah beh Gila Kok sampean diparingi Wik Allah Kados ngoten Awakmu genah Bujumu genah Anak turunmu genah we sujud syukur Marang Allah Subhanahu Wata Orang gerwong Diwai kados ngoten ana sing arep kawin wis ditangitung-itung-itung iki sing wedok sela sapan lanange stuwagi mengko nikahi jape dina jumawage wae ben bareng lahir gendruwo wis <laughs> diitung-itung dislameti macem-macem dadine gak kebenaran sing wedok genah ahli ibadah sing lanang yaknah ana apa ora ana ora wonge teko Wonge teko. Ngenowo nggih. Sing wedok ali ngibadah, masyaallah sing lanang tukang keplak. Ya Allah, ya nah. Nggih. Ana sing lanang, sing wedok? Ana apa ora? Teko Ano oh, seng lana yakna seng wedok ya. No, ano. Oh, Teka. Kok komplit nak no. gini. Gini okay. pake. Nah. Kita diparingin bik gusi Allah. Sampian kok kena. bojomu kena. Anak turunmu kena. Sujud, syukur, marang, gusti. Allah. Sampian dimuliakna no, diri gusti. Allah. Kek uang niku gak dikon jaluk sugih, gak dikon jaluk pangkat. Kon jaluk dadi napa? Genah. Gini apa nggih? Gini apa nggih? Sampean nek bar eh, wudu ndonga Eh, keliru takonku. Kowe wudu apa ora? Nek bar wudu ndonga apa ora? Dongane bar wudu napa? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Iku semua bar wudhu semua ya, bar kenapa? napa Allahumma lakasumtu. sumtu Mereka Allahumma ja'alni minat tawabin wa minal mutatahirin wa min ibadikas jaluk jadi hambani kusya Allah singgen hamba sing genah niku cara Qur'ane sing saleh. gini putih, sukih, na, apa nggih? Sampeyan milih pundi di bojo tapi yakna, nah apa sedengan tapi nah milih. Hah? Ayo jajal kowe bingung to kowe? Sugih tapi yakna, nah apa sedengan tapi nah. nah. Sugih sing genah. Wah yo, pinter kowe. Ya moko-moko amin Allahumma amin Allahumma Tapi sing diutamakno niku wong saleh merga innal ardha yaritsuha ibadial salihun. Bumi niki sing maris Gek. kebesaran, keagungan, kemuliaan niku hamba Allah ingkang saleh. Nggih. Nggih. Lho Wallahu yatawalla salihin sing didadekno wali-waline Gusti Allah niku wong-wong saleh. Mila dak wali kok gak genah iku ora ana. Gitu po nggih? Ilane ana wali sing khariqul adhah majdud niku ana, ana ngilmune piyambak. Tapi nek wong arep dadi wali kudu mlakune genah. Akhlake marang sak podo padha sae, ngibadahe teng Gusti Allah nggih sae. Gitu po nggih? Lah wong genah. qaimun bihuquqillah wa qaimun bihuquqi ibadi urusane mbek Gusti Allah ya beres, urusane marang sak padha-padha ya beres, iku jenenge wong genah. Nggih. Nggih. Mergo onten urusan kali sak padha-padha beres tapi kali Gusti Allah mboten beres. Bik tonggo tangga apik, mbek kanca apik, jaluk ditulung ya entengan, wong ya sopan, ya loman, tapi ora salat. Ana apa teko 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 sing di nge -nge. Iki ngene moke ana sing salate apik ngibadaye apik tapi mbik tangga mbik kanca mbik dulur ora apik ana apa lah teko monggo teko kabeh no iki desa opo iki heh sari komplit kena lah. <laughs> yeah. Ge, tengkus ya Allah saya masya Allah lagi pada amu engkau. Sampai malaikat bingung, ini sholat apa kiper? Ya, yeah. Tapi nalika wong tuane seda, bapak ibune seda, warisan dimplok kabeh, dulur ditendangi kabeh, ana apa ora? Lah ngono ki nah boyaknya. Wah, lha ndonga mas. Utang ya ora nyaur. Teko. Le bismillahirrahmanirrahim tapi doyan bojone wong Ana ora Teko Ya ngono ki neng bojane Wah le napa wiridan Lha saen apa mboten angge okay, sae wong wiridan dibanding kare sing ora pira-pira apik sing wiridan ngene apa okay. nggih Mergo perumpamaane wong dikir, Kali sing mboten zikir niku masalul hayy wal mayyit kaya wong urip kare wong mati wong mati we wong urip kuwi Ayo kowe dilamar wong mati milih dilamar wong urip milih ndi Lah sing kaya wong zikir sing mati kaya wong sing ora apa dikir tapi lemu dikir kita cemong nani kok nok dubur saja dah Gitu gitu bang nok dubur saja dah le dikir masya Allah tapi giliran urusan duit wes lali tes bayi diutangi yang anak no Dodol yo nyolong timbangan, ana apa anak Ana apa ora? Teko. Teko komplit. Orang dikit, imbal, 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 imbal. Makai lek ngukur tanah batas, yo mentol, tanah itu tonggo di pangan setengah meter, mana boleh? Mana boleh? Teka. Lengono ki pak Arab buat terus terus no, wong urip kok gawe masalah. Gini apa ke? Nah, bilok ayo ditoto amin Allahumma amin Allahumma <tien> lah wong biyen saking kepengen duwe keturunan sing soleh duwe anak sing solehin solehat sampai lek mantu balapan tenggulan bulan besar Nggih, Ke, kenapa? Tava ulan, niki wong sak donya ada no peringatan keluarga ingkang saleh niki wau. Sing nok Mekah, tiyang sing haji manasik haji, Iku hakikatnya mengikuti napak tilas perjalanan keluarga Nabi Allah Ibrahim. Gina bangi. Sambil sing belok Ka'bah emot. Oh iki bian sing bangun dan dari Nabi Ibrahim diwangi putrane Nabi Ismail. Sambil teng sumur zam zam emot. Oh iki mukjizat Nabi Allah Ismail. Sa'i bayna sofa wal marwah emot. Iki perjuangan seorang ibu yang solihah. Gina bangi. Eh, ini perjalanan keluarga sing sai. Gini, gini. Nah, siapa yang bisa kaji? Pengen? Pengen? Tapi jumlahnya turun? Tuh, oh, ngaji ini syaratnya gampang. Sampai maca surat patehah yang begitu, surat al-ikhlas yang begitu, terus surat tanahnya itu dulu. <laughs> Tuh, kandanya <tuh> ini <tuh> Surat Fatihah ping 7, ikhlas ping 7, surat anae. <laughs> kaji Wahyu. Sawae ora apa-apa wong sawae dhewe. <laughs> Sampe nek kepengin cepet kaji, deling-eling nek krungu kabar ana dulurmu berangkat haji, atimu gawe seneng. Gawe napa? Yo. Semangat kaji siapa? Pak Kai, alhamdulillah muka-muka semangat diparingi selamat. Terus sampai tili, tili titip dungu, sampai dungu enggak wak mudiwe. Insya Allah gue cepat kaji. Ini ngoteni gue ketahui gampang ngangil yuk. Kadang-kadang kerungu -kadang dulurira semangat kaji gak seneng malah senep. Semangat <laughs> siapa? Semangat Pak Kai. Ya Allah, wangkau ngono kok mangkat <laughs> Oh, paling paling nang Mekah tak bagi wong. Ngono iki ana ora ngono. Cangkem turah ngono iki ana ora. Lah ngono iki napa yakna? Wong kadang-kadang wis ora ndongake sing mangkat, ora titip malah ngilani rahmate Gusti Allah. Sing mangkat sapa? Sing mangkat Pak Kae karo sing Weda, Kae ya iso wong sugih. ane kaya aku kuwi jengking ya ora bakal mangkat. Lah <laughs> kok mandi ucapanmu kowe mbok sampe jengking ya ora mangkat-mangkat. <laughs> okay. Nggih. Mila atimu mbok gawe seneng, mbok sing arep mangkat mbok syukur sampeyan kok iso ngeterke sampai budale. Oh, tanggal sampeyan engko budhal kumpul nang no pendopo sampeyan teko nang no gone daleme nek sak desa kok kathah ya sing paling cedhak kali sampeyan. Okay. melu ngeterno begitu sing haji sing haji niku diadani didongani berangkat liyane tur rangkulan tangis-tangisan sampean tak wae donga wacanen insyaallah cepet sampean melu haji nggih ayo tirakno bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim allahumma allahumma minal katutin Nah. Allahumma Minal ya Allah muga-mga kula lo enak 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 tone enak to mantp to Alhamdulillah na apa Hai jo katu Allahumma minal. Kenapa? Tapi niku macamu tenanan raitu minggu yu. Allah, ya Allah. Ya Allah, <laughs> kata-kata <Naliko sing, coughs> haji ini ki, di rangkul-rangkul tiang kata-kata tangisan kabel. Ya Allah, kata <laughs> Maka malaikatnya ini kunoleh dengan sampaian. Ini kira-kira ini nangis, harap pisah. iki malah nangis, jauh katut. <laughs> Hei, tahu gak tak katut, no? Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Jangan <laughs> ini mau? Ini orang itu binggu-nggu. bapak katut ini. <laughs> Kuap malaikat, <laughs> Sing kedua dungo niku sambian waco khusus nek ngeterna wong mangkat kaji oke? Nek ngeterna wong mati ya jombok waco ngelayat jenazahnya metu Minah katutin, katutin Ini bang Allahul kafir Rabbunal qasatnal kafi wajadnal likulin kafanalkafi al kafi wajadnal likulin كفنا الكافي ونعم الحمد لله الله قصدنا الكافي وجدنا الكافي لِكُلٍّ sing nak no Mekah manasik mengikuti perjalanan keluarga ingkang dimulyakan Allah keluargane Nabi Allah Ibrahim. Lah sing nak nggone njaba Mekah kita sinten mriki salat Idul Adha, nyembelih hewan kurban. Nggih napa Termasuk para eyang-eyang kita ora gelem ketinggalan bentuk berkahhe bulan besar, bentuk berkah keluarga sing dimulyakne Allah. Nek mantu agah sing milih bulan napa? Ya Allah, muga-muga anak sing kula rabi neng bulan besar niki, sing lanang saged soleh kaya Nabi Ibrahim, sing wedok saged salihah kaya Siti Hajar. Maka nek gadah anak turun saleh salihah kaya Nabi Isa. Saen apa boten? Amin. apa boten? Amin. Iki pikiran roro kidul apa pikirane wong iman? Alhamdulillah. Nah, la jenek bulan Suro kok mandek. artane telas. Lah wong moto dhuwiten. Nggih, wong biyen ora pikirane niku bulan suro, ora ana mantu, pindahan omah, dudu kok orang entuk, bukan. <tangan> ora <tuk> mantu ya silakan. <tuk> Ngene <tangan> napa nggih? Hukumé sah ya Asal sarat nikah niku gita, sah hukume nggih tetep sah, ora masalah. Ning cara wong kuno dikandhakno aja mantu, aja pindah omah, aja lelungan, niku bahasane wong biyen. Merga wong biyen niku dikonok-nok niku wong wis Manut. Nggih. Bahasane nggih ngonten tok nang ngereki anake ya ngono nang, nek mangan dikandhakno nek pitikmu. Lho, ngono tok niku manut. Ngira apa nggih? Nak no, nek nyapu sing resik nek garasi engko ndak bojomu brewoken. Nah. Iku bahasane wong napa? Ha nek bahasane wong saiki iku bahasa kaya ngoten kok sampeyan cakake teng niki, oh gak mandi. Nggih. Anake delikna karo ibune. Nang nek mangan sing entek, nek dante engko pitikmu mati dibantah sampean. Gak iso, Bu. Mangan rante, sisane kake pitik, pitike malah lemu. Wah. Om pitik biasa mangan dedek kok dikai sego. Nah, sing wedok pak pakane no, nek nyapu sing resik, nek garus sing ndak bojomu brewoan, ah malah enak. Ati nah, bang kaya pake klimis kaya manci. Malah pake dipoyoki klimis kaya apa? Nah. Bhasane wong ngoten, tapi intinya nopo? Intinya merga wong biyen kepengin derekake anjurane Kanjeng Salawat Nabi. Salawat Nabi. Salawat Nabi. Kanjeng Nabi gadah anjuran mboten perintah. Mbok lakoni apik, gak mbok lakoni ya ora apa-apa. sampean dadi tambah sae, lakonono. Gitu po Lah nopo anjuran ikan kanjeng nabi teng bulan Muharram iku akeh akeh nabi kasrati siam warna jam alam masalah minal asam wad kuru anam Tadkhulu jannata rabbikum kum bisalam au makol nok guni bulan Muharram iku akeh akeh oh dong lakoni poso sunnah. gede bangke gede bangke songo sepuluh walu songo sepuluh sebelas rolas kena buat cukup itu walu songo sepuluh sebelas rolas kena sebelas rolas sebelas sampai akhir saya ngake ngelakoni poso sunnah wadkuru khalikal anam akeh emot eleng marang gusti nyuwun datang Allah supaya tahun yang akan datang itu sakit jadi tahun sing paling saya di dalam kehidupan kita amin Allahumma amin Allahumma wanadam ala masyarakat minal azam kita gelo melingkuk murniku ya Allah kalau kok kadas ngoten tahun-tahun winking -tahun kok salat kalau boten bener saya tak dandana nih winking-winging kok poso kalau boten bener saya kita dandana nih winking kok so, kalau kali tiang sepah kurang ajar saya tak dandana nih kalau kok kali guru boten ngajen nih saya kita dandana nih kalau mbitong kok boten rukun saya tak dandana nih loh itu begini wanadam ala masyarakat minal Gini bagi. Nah, lek sambian sakit ngikuti anjuran Kanjeng nabi niki, akeh poso sunah, akeh melingok buri, lajeng nyur ngapuro marang Allah dan niat ditandani nyuwun kegiatan dan nyuwun tahun niki dibuka kali Allah tahun yang akan datang menjadi tahun yang paling indah dalam kehidupan kita. Alhamdulillah, amin Allahumma, amin Allahumma. Bila cara orang kuno bulan Muharram gak oleh pindah, gak oleh to toto-totono pembangun omah orang untuk mantu, beniso akeh poso, akeh melinguk muri nyuruh ngapuro, dan akeh nyinyuruh marang gusti. Allah, pikiran genah apa yakna, nah orang kuno kita tanahnya genah kabeh, gini bagaimana? awak e mawon sing anyar-anyar iki dhewe kepinter alhamdulillah ngeneh <laughs> mengge eh Mila kula kondo nggih nun sewu nggih temu di pundi kula kondo lek sambian gadah arta pengen tuku motor kue milian sing anyar-anyar nggih gadah arta kok kepengen tuku omah tuku nomah sing anyar lho aja ndidit kok montore Lawange nek ditutup jedhok. Nek menggo buka dhewi. Tangkine ganti jerigen. Ana apa ora ngono iki, Mas? Buhe mek mo duwe dhuwit tuku motor milih sing anyar, arep bangun omah tuku omah milih sing anyar, tapi nek urusan ajaran agama, kowe aja milih sing anyar-anyar. Ngira mongke? Ngira mongke? ajaran agama niku ya wis sapa sing dijalakna kali para masaye kali para kiai kulakono. No. Merga jaman sak iki tukul sing anyar-anyar sing nyeleneh. Nggih. Nek biyen para wali, Kanjeng Sunan Kudus, Sunan Bonang, Sunan Mulyo, Sunan Kalijaga, niku mengislamkan wong kafir. Lah sing anyar-anyar malah ngafirno wong Islam. Aneh ora kira-kira. Aneh ora kira-kira. Yang ini kok, nah, ya ngene kok kon genah iki pripun? Lah ya sing ngene iki. Layamu tuh ala yah yah. Wis ora mutu, mutu ngentekno biaya. Gede banget. Nah, wong kangel-kangelan mengislamkan wong kafir. Nah, lah kok sing keri-keri iki -keri? malah ngafirna Islam, nguludan bid'ah neraka. apa meneh rokok, apa meneh rokok, tahlilan, manakib, apa meneh rokok, lah kok rokok kabel, sing suarga sopo, ah ini suarga sepi, sini wong jenggo tendak nih wong. gitu bagi, nah nih urusan aku mau melu sing anyara, melu sing lawas, insya Allah selamat, amin Allahumma. la warisan ni para wong-wong biyen niku aja sampe ucul saking tangan kita. Sampeyan kula diwi warisan kalih kiai-kiai kia sepuh, termasuk sing sampeyan hauli, Simbah Kiai Sapa Azmuin. Ngerti apa nggih? Simbah Kiai Samiun lan terus para sesepuh liane marisi dateng kula jenengan, aja pernah ninggal malimo. Aja pernah ninggal napa? Lho, sanjange malimo niku dilarang be. Ha iku lek malimone wong yaknah main minum, madat maling madon iku tinggalen buaken nggih nggih tapi mau lima warisane para kiai para masayih para habaib aja mbok tinggal gocek ono kapanpun, dimanapun. dalam kondisi yang kayak apapun jalakno apa iku mau lima ne para masayih para kiai para habaib mau lima yo mauludan yo manakiban yo mirengaken mauidho bariku mangan terus muleh Kene wae. Maulud manake mau ida mangan. Maulud manake mau ida. Ma -ma -man. <tik> <tik> <nama>, <tik> mangan. Haben mangan apa, Dik? Aja muleh, Se. Nggih. Kula terus iki mangan wis. Barek terus napa? Ah nek kok kira-kira

Mating-mating moh makar ya males-malesan malah betuwo mobil melu napa? Mubeng-mubeng nah, enak men nggih. ngaji sampai jam pira jaman saiki? Hah? Napa? Jam 3? Ayo yaknah kowe. Niki sampun kalih jam setengah tak tambah sik. <silence> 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 ya nah. Tekan apa mau? Nah. Nek urusan omah, motor miliyen sing anyar. Tapi nek urusan aku mau meluwen sing lawas-lawas, alhamdulillah. kena sampean kok melu tarekat naksyabandiah oh kula PA saking Mbah Ya Chafal, Mbah saking Mbah Emosrih, Mbah Musrih saking Mbah Ibrahim Lubung terus mugga-mugga tekan Syekh Bahauddin Naksyabandiah sing sebelah kene mugga-mugga tekan Syekh Abdul Qadir makke karo niki mugga-mugga dugi kanjeng Nabi ana silsilah irantene ngene po nggih apa sing diijazahna saiki bacaane ya sing biyen diijazahna uki Ora ganti-ganti, ora geseh, babar belas. Gini mboh nggih. Ha niku ajaran sing biyen-biyen. Nek sing anyar-anyar niki -anyar, masyaallah wis Salah kabeh, salah kabeh, salah kabeh tahlil salah. Niki salah kabeh salah. Traweh 20 rakaat salah. Zaman Kanjeng Nabi ora ono. Dalile opo traweh 20 rakaat? Ha kula nek di ngotenke kula ngetenke Kowe kok dalil aku ora ngerti dalil kowe sowan opo kiai-kiai ngoten mawon sampeyan jawab sowan kiai-kiai niku nek wani kiai wis siap siret jenggotmu dicukur dak resik konyo Nggih Lah kowe ora ngerti dalile wani nglakoni enak kok 20 mbek 8 nek 20 la enake opo aku nglakoni 8 aku 20 la mbok nek nang akhirat sing bener niku 8 aku dhewe susuk 12 Nggih ta monggo Ha sampean nglakoni 8 akhirat ning akhirat sing bener 20 kowe golek tomboan ngendi? <tuk> ono oh, wae. Jawabe ki ora usah hadis diayel mawon, nggih. <tuk> nek mbok jawab hadis ngono sik mesti debat kowe wong um, beda pendapate. Ngene Kenapa wong mati kok dadak ditahlini barang? Wong mati ya bar barbar, kok dadak dikirimi donga. Dalile opo? Ora ngerti dalil. Sing ngerti dalil kiai-kiai kana -kiai, nek mani, rono. Loh kan ngerti, dari kok gelam ngelakoni? Gelam, mengkirim pandungan, enak kok, iso beda na, sing seng mati iki menungso apa celeng kok. Gitu bangga? Anak seng mati celeng, yuk tak gelundungan ke, menungso yuk tak kirim hidungan, tak tahlil tak wacana Yasin. Kan kan sampe takut. Lakwe, so ben pengen kaya celeng apa po kaya menungso? Nah. Kono nah... Gitu bangga? Insyaallah selamat akibat kita amin Allahumma amin Allahumma Allahul kafir Rabbun al filikulin wa ni'mal alhamdulillah Allahul Kasat nal kafi wajat nal kafi likulin Kafan wa ni'mal Alhamdulillah Lah wong bian le kepengen duwe keluarga sing sholah sampe katus ngotan Nila kita yo kepengen duwe anak pucuk keluarga yang kang soh Gini apa nge? Nah saking niku Tata <toto> pendidikane. Nggih, perkawon niku diken nyonto Kanjeng Nabi. Sing iso dicontoh saking Kanjeng Nabi niku akhlak. Nek rupa gak iso dicontoh ngene to, nggih? Kanjeng Nabi mancung laku pesak, iso nyonto Kek -kek no, nih, nih. Iso. Kanjeng Nabi kulitane abyadun musharraban umrah putih semu-semu jambon. Lha kulitmu sawu bosok, Tapi piye arep niru? Ginapa nggih? Nah, Mila sing iso ditiru saking Kanjeng Nabi sing kula jenengan dikeni niku teng urusan akhlak, teng urusan ibadah. Niku saged dipelajari. Ginapa nggih? Ginapa nggih? Melalui nopo? Melalui lembaga-lembaga pendidikan. Mila aja bingung milihna no sekolah anak. Lho boten entar bingung oh, kok Ora kaya wong bingung. Contone lagu Lagune Lagu sing anyar-anyaran niku. Ke Di mana? <laughs> Kuwi okay. lagune sapa? Ayo ting-ting lah tingak-tinguk. <laughs> Tandane wong bi. bingung. Ke Di mana? itu bingung iku makne. Nah, iki pertanda wong bingung, rakyate bingung, pejabatate santrine, kiyaine yo ana bingung iki. <laughs> Nggih Nah, iki lambang, lho lambang iki aja aja sembarangan diwoco. Oh, iki lambange zaman gyo. Gyo zaman niku ana lambang-lambange nek wong iso maca, ya insyaallah gak ketinggalan zaman. Nggih. Zaman biyen geger-geger Inul. Nggih. Tiong dotakon. Beb kenapa ini inul kok geger? Tenang, tenang, tenang. Inul ini yang digeger kenapa? Bokong Sekali joget kok telung atas yuta. Nggak? Rizk di suwe ini ku barikia Indonesia akan memasuki satu zaman. Dimana semua urusan yang ada hubungannya kali bokong. Bakal larang kap ya. Nggak? Tuh tenang. Mbak Tendangu, mbak Dane, wong geger-geger inul, Nuk no Indonesia kabeh Sengono hubungan ini kali bokong, larang kabeh Kwera, deleh nuk no bokongnya anakmu nuk no kursi SD, larang. Ye. Deleh nuk no bokong tengkursi SMP, larang. Deleh nuk no bokong tengkursi perguruan tinggi, larang. Deleh nuk no bokong tengkursi pegawai negeri, larang. Deleh nuk no bokong tengkursi DPR, larang. Deleh nuk no bokong tengkursi bupati, larang. larang kabeh urusan bokong ketarane nggih. Nggih. Dibarakati Inul. Gye. ngono ki tanda-tanda zaman. Gini apa nggih? Nah, mulo ojo kaget nek wong bar dadi beda kali sak durunge dadi, ojo kaget mergo arep dadi mbayare apa? Larang begitu wis dadi, sibuk golek balen. Kok kon mikirno kue kowe kuwi Gini apa nggih? Nah, kita sampai wongkonto eh, ya, ayo. Pilkada ambil pilkabe, ini bedanya kok titik. <tip> pilkada kalau pilkabe, ini bedanya kok apa? Titik. Ini pilkada ini, ini dadi lali. Ini pilkabe, ini lali dadi. Tidak, Lu tengok ke tenangan, lu gak ngomong ke kok. <tip> Nggih monggo. Pilkada niku nek dadi bali. Lah nek pilkabe nek lali. Nggih, oh, ah, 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 ah. bedane iki titik. Ah iya. Ah ha ha ha. Kayak bedane awake dhewe karo Kanjeng Nabi. Awake dhewe karo Kanjeng Nabi niku bedane mboten akeh, sithik. Bedane sedikit. heh apa kui? Nah, Ujang terus. Yeah. Awai dewi kalau kanjeng nabi ini ku bedanya hanya sedikit. Hanya apa? nih kanjeng nabi ini sedikit sedikit berdoa. Awai dewi berdoanya sedikit loh. Kan bedanya hanya apa? Kanjeng Nabi niku sedikit marah, awak dhewe sedikit-sedikit Ine lho kanceng Nabi niku sedikit-sedikit tersenyum awake dhewe tersenyumnya dadi piye teme awake dhewe Kanjeng Nabi iki namung ngapa sedikit wadohi ora karo-karo Nah amin Allahumma amin Allahumma nang bulan Suro niki gawe ta na, ta apa pikirannya yuk ditoto, gimana panggih? gimana panggih? keluarganya yuk ditoto, ayo dipilih ke tempat pendidikan sing pas, sing bakal dadi no anak, mungkin soleh-soleh, kalau teman-teman, kalau diceritanya temri, kisahnya perkembangannya, sampun saya, oh pondok pesantren, gaya hontan, pendidikan formal, gaya hontan, gimana panggih? komplit, gimana Gini, kakak sampaikan orang tua ini, gelamnya pembuatan gandeng putra ini di panggung yang dikumpulkan ini, kakak tahu. Gini, kakak. bayar, kakak bayar. bayar, kakak nguyuh si ibu ke mana sekolah. Gini, kakak. Kakak nguyuh, kakak. Si ibu, si ibu ibu banyu ini, rana, bunyi pesing, lawangnya jebel. Kakak nguyuh sampai cekali lawang gini. Gede banget. Ya pantes wong pendidikan niku ya makan biaya, ngene po nggih. Nah, mila sampean bayar anakmu sekolah niku ibarat sampean nyelengi so bakal ngunduh. Nggih, investasi manusia. Le mung ngunduh ki 30 tahun, 40 tahun yang akan datang. Nggih. Samben lek kasusane iki urunan iki urunan iki urunan iki bayar iki bayar iki bayar iki tapi mangke 30 40 tahun sampean munggah delok anakmu genah bunga. bungah ambekno sampean ponteng alam kubur niku nek ndelok keluargane turunanane keluarga, genah melok seneng gitu pange gitu pange sing didawoh no kanjing Nabi Ita qul wala tukdu mawtakum waido bertakwa kepada Allah dan jangan pernah kau mengganggu dulur dulurmu mumpak amu mbokmu gurumu sing sampun Sido Hai sahabat samidho kaget ya Rasulullah nopo anten wong ngurip iku ganggu sing mati mungkin wong biyanyi kaya saiki biasanya kan sing mati ganggu sing ngurip jadi memedih <laughs> <supai> biasanya Biasane iki sing mati ngganggu sing apa Kanjeng Nabi malah dawuh kowe sing urip aja ngganggu apa? Takon sahabat. Dijawab kali Kanjeng Nabi. Shallu ala Nabi. Ana wong urip sing mati. Bisa. Lah carane iku mau ta kon bisa mbokmu dulurmu gurumu sing sampun seda kelawan perbuatanmu sing orang genah nggih merga sing mati iki laporan ditinggal mati bapake kok anake jotakan Tukaran rebutan warisan pak ammu mbokmu nang kubur nangis dul nggih Ya ana kelakuanmu kok ya ana. Nggih, nangis pakmu teng kubur. Kowe tau diwulang kiaimu ngene, nek kelakuanmu di nak donya kaya ngene, kiaimu nak gone kubur niku nangis ya Allah Gusti, kula mboten derek-derek kula wingi mulangake sing sae-sae. Nggih, sampean diwulang kalih mbah Sami oh diwulang kalih mbah sing apik-apik, kok kelakuamu ya ana niku nangis sing nak kubur nyong, murid kula kok kados ngoten. kula boten atimu langsing mboten sae piambake kok kados ngoten Gusti. Ya kok ngeten iki pripun? Lho iku wong yakna. Nggih napa nggih? Gawe susahe sing nokku. Nek sampeyan genah yo gawe senenge sing nok apa? Kubur alhamdulillah. Alhamdulillah. Muga-muga awake dhewe klebu golonganane wong sing iso gawe seneng wong tua, bapak, mbak, puyut, guru-guru sing sampun seda. Amin Allahumma. Klawan awake dhewe nek donya dadi wong Nah, ayo ditotok apa-apa nek ngene bulan su. Ta. Nata apa? Pikirane ditoto, mripate ditoto. Nggih. Nggih. Lah nontok mripat niku pripun? di samping ojo oh delok sesuatu sing diharamkan Allah samping ginoto ripat ojo oh pernah mandang gih delok wong liya kelawan pandangan yang menghina oh no pernah eh wong delok wong liya kelawan pandangan ngenyek apa no pernah dah kowe meneh oh no pernah oh gak oleh gimana Wonten oh, niku mboten kena mapane ditoto. Nggih, wong memandang orang lain jangan dengan penghinaan. Mergo wong niku mulia bukan karena hartanya. Pinten katai wong suke blegeduk ning kaya korun Nggih, sedekah orang tahu, zakat orang tahu, tanggal 10 Muharram jare kon ngelus-ngelus anak yatim ya dilus-lus to lak dikai dhuwit. Ya brodol rambuté. Nggih, Nah, ojo delok uang niku saka niku, delok en saka takwane, akhlake. gini apa nggih? Nek wong bertakwa, berakhlak temenanan sing apik, mulya no senajan niku wong ora duwe. Angel kok gampang ngoten. Angel. Sampeyan delok riyen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nalika Kanjeng Nabi, nah, nabi. hijrah dugi teng Madinah, oh, wo sing no sapa sing gak kepengin diampiri di Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kono sing sugeh ngamper nosing, Iki ngamper nosing, pangkat ngamper nosing, nabi buatan, Terserah ontoku keku mandeki, no Ndivainah mamurah, Iki ontok sing noto, Terserah maki mandeki tengpun, Dijani sing kire, kio pengen ngamper nosing, Tapi langu tak suga ya po, <laughs> Aku duwiku balungku wo, <laughs> Karo marneng, Enggak lah, <laughs> Lah kok subhanallah anjen Kanjeng Nabi niki dadi jun uswatun. Lah kok untane niku mboten mampir nang wong sugih, ra mampir nang na wong pangkat, tapi mandheke niku ndeprok nang ngarep daleme Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu taala anhu. Ora sugih, ora pangkat, tapi wong saleh. Wong gen Masya Allah, jadi pelajaran kang gawai itu Dul, Jumadi, salikin. Gini apa gak? udah mau bawa toto mono ya enak. Amin Allahumma, Amin Allahumma, Amin Allahumma. Orang bingung kemana, di mana? Ah. Orang kepanggil. Kepon ke panggil, ini bernyanyi ngonoki ketemu cici para terus dijawab RT5, lho saat ini harus ke tekel, RT5. Terus bernyanyi ngomong-ngomong, yang itu aku takut ngomoh-ngomoh, yuk kue menu yuk, sesok yuk, terus dijawab kalimah Herzen, Insyaallah Allah. Kisah baik. mau oh, tekan apa mau tekan apa mau eh oh ya Allah uri pesenggen nah ini kini ditoto gini apa nge gini apa tutu editata ta merga wong mulia sampai delok mbak sami on mbak Asmian, an sedoyo poro wali wali dimulia ke Allah merga selalu mulutnya mengeluarkan kalimah toy iba ge ge saya Abdul Qadir Jailani ini kupun sedo kira kira meh molong atas tahun mungkin ge sampai menangi botol belas Neng sampai Nek mau mana kipi wakana Rasulullah Taala anhu wakana Syekh Abdul Qadir Rasulullah Taala Rasulullah Taala Masya Allah, wong pindah rumah mana wong niki kip Niki kip mana kip sampai ana wong tas melebu Islam niku takon kali kulah wong Islam niku kok kenapa tau sabun malam semalas kok ikip kok tau ketemu mana kip mana kip lah itu kemana? Ge, kok golek ikip terus ya iku kipnya kemana ya <triuk> anggap mau golek ikip kemana dengkul mana kip iku moco sejarah wali perjalanannya si Abdul Qadir oke oh, ada mana wali-wali liane makin tekan bagian tertentu tawassul datang Allah nyuwun kekeramat nyuwun datang Allah tawassul datang kekeramatan si Abdul Qadir gih gih lah <triuk> kok semuanya no terkenal Gone ya nek gone ngerti Baghdad? Ngerti? Baghdad niku kidul ngantru ki lho. Ngangker. Baghdad waduh, ngene nah mongge. kok iso tekan kini, wong kini. Jadi mantep kabeh melu koi. Lho oh, gak sembarangan iku wong sing dimulyakno Gusti. Kul Allah, kenapa dimuliakan oleh Allah? Mereka mulutnya tidak pernah lepas dari kalimat toyibah. Gih. Gih, Mulutnya tidak pernah lepas dari ngomong sing Marang Allah yang ngomong sing Marang sak podo podo yang ngomong sing ape. lo ngomong sing marang Allah niku pripun Sambil mau Quran, itu omong-omongan begitu si Allah. Sambil zikir gini bagi. Jamben maca selawat, jamben istiqfar, iku omong-omongan. Lah nang ngene sak padha-padha, oleh sak padha-padha mulangake kesaenan. Ana wong bodho dipinterno, ana wong lara ditambani, ana wong bingung dimantepke. Nggih, ana wong kesasar digandheng ben lempeng, diomongi sing apik. Iku kalimat ta yibah Dateng sak padha-padha. Ora nang kampung malah gawe ning ngrasani kono, ngrasani kene, mitnah kono, mitnah kene, omongan kene didol kono, omongan kono didol kene. Ono apa ora? Wong e teko. Tu ampek sisane. Lugu di, lugu di, wong e lugu di. <tik> <tik> Ngarep opo mburi opo tengah? sing buri ngomong Arab, sing Arab ngomong tengah, dan tengah ngomong buri ya, mumet. Sari komplit tenan ya. Ngene apa Kalimah thayyibah. Ayo ditata niki. Niki nek mboten ditata dengan perjuangan ya ora iso wong manungsa niku nepsune niku ngiring sing elek-elek kok. Ngene Nek dijak taat abot, contoh sampean nonton TV, oh rong jam telung jam menteleng wiridan, manungsa. Manungsa benerlah doa ini ada hebohlah hebohlah sambil nonton TV nonton apa menarik sifat si ini gue seneng seneng oh limang jam ngeten tapi gak ngaji gak ngaji Quran untuk telung ayat angopin <coughs> yes, soalnya ini lah Yasin lah ya gini apa gitu Sampian kok ok iki ngejak wong ngejak ngonjomu, ayo teko pengajian. Yuk, sesok marani meneh, selapan meneh, ayo pengajian meneh, moro. Ayo pengajian meneh, moro. Peng papat, mbok susul, moro terus. sing kaping limo, sampian gak marani, yora moro. Lakwe korak teko, lakwe rak marani ya. Anak-anak, <guluh> anak-anak, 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 orangnya teko. api lek dijak maksiat wis pisan tok wejaken jak maksiat pisan barniku sesuk ora usah mbok jak wis mangkat dewi ngene poe Nah niku bedani mila kudu dipeksa awak di ditata tapa nata no, apa apa pikiran e mripate ucapane atine ibadah amin allahumma Amin Allahumma amin Allahumma niki mulute dijogo ngomong sing apik zikir sing tenanan ngene mongke kae Syekh Abdul Qadir jalani mulya tekan dina niki para wali kanjeng sunan kutus sunan bonang nggih ngoten bengi kalimat thayyibah dateng Allah esuk kalimat thayyibah dateng sak podo-podo Syekh Abdul Qadir iku dicritakno wa kana ta'ala anhu yusalli subuh bi wudhu'il isha si Abdul Qadir ini sholat subuh ngangge wudhu Isya Masya Allah, gue tahu tau gue pulang ini jane, ngin kerep. Ngin jane gak kerep ini jane ini gak boleh cerita tapi mau pengajian tak cerita nah no orang apa-apa kayak gitu. pelajaran gini bang gue, gue kerep sholat subuh ngangge wudhu Isya kulau kerep Nah ceritanya biye, balik pengajian tekan omah jam terus perapat lali urung sholat isya. Oke, <silence> terus kulo wudhu, kulo sholat isya, delok jam, delok omeh subuh, eman-eman, tak turok no, ngenteni tekan subuh, begitu subuh, terus sholat subuh, jadi sholat subuh ngaji wudhu eh, tapi isya eh, setengah apa apa. <silence> lah si Abdul Qadir Jailani tempat isak sholat militan terus sholat tahajud ngaji terus sampai tekan subuh Kalimah tohibah. Oke. Oke. Esok. Santri-santri. Dato kau mulang santri. Santri ini kundur. Tamu-tamu do kau. Ngijazai tamu. Dongo. Ngarah ke tamu. Mencerahkan. Lu. Kaya mau. Tengok. Setiap hari. isine ini kalimah tohibah. Ya mulia. Mergawang ini ku sakit mulia. Ini ku kuncin Amanu. Wa amilus. Alia. Oh, Beriman. Dan ngamal. Singapura. amal sing saleh niku akhlakul karim. Wong nek nganggo akhlak genah, utamane kemriki ne. Nek mriki ne kalimat thayyibah wis gak ono sing lawan. Mergo napa sing metu saka tutuke menungsa, sing paling berharga niku hanya kalimat thayyibah. Riyane gak ono regane. Nggih. keluar dari mulut manusia yang paling berharga, kalimat thayyibah berharga di hadapan Allah dan berharga di hadapan sesama. Gitu bang? Gitu bang? Apa yang keluar dari mulut manusia? Don sebu. ilermu, ilermu kalau ilere walet larang di. Eh? Larang walet, iler murah payu. Nek ilere menuku payu, baca Ja'far ini sugiera karo karuan. Santri nek kata tak ada ibadah. Tas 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 seminggu kelompokno saket liter. Wong <muchasana> santri jagoan ngiler kok. Santri kula niku tak tokno bantal putih iku seminggu Kalimantan, Sumatera, Irian. Lho, ngene mongke. Nek upama hiler niku payu kiai-kiai niku sugih, hilere menungsa ora. sing payu lewah. Eh apa sing metu saka mulut kita ternyata enggak laku kalah kali sing metu saka kecuali kalimat napa? Idhumu payu ora. Meh idutawon. Eh idutawon niku sak liter ana sing 750.000, ana sing sak yuta, sing sak setengah, ana sing 3 yuta. Kowe tau ngombe padu sing 3 yuta? Oh, kalau tahu ngomong, ber, diketuk ini kaya gelali. Gitu. Begitu diomong. Telung yuto saat itu, <tuluh> Masya Allah, hidung ini menungsa orang. Oh, gimana kok payu, kan? Enggak salah dokok, jadi perkara kok. Gini lagi. Nonton, gue lewat. Aduh, Seketauan rabar keurusannya. Gini apa ya? Nah, tidak ada yang laku yang keluar dari manusia kecuali kalimah, apa? Nah, ayo dikulinakno ini. Ini loh sampai yang singkong. Dari yang melu torekot, melu-wen torekot. Belajar ini, pengkulina Alhamdulillah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Loh, ono sambungan muduki tekan Kanjeng Nabi, sampeyan ge kulina dzikir, manfaat liyane napa? Wong niku bakal mati nulit nurut kulinane. Nek kulinane salat tahajud, matine insyaallah pas salat napa? Tahajud. Nek kulinane dzikir, mangke matine insyaallah ya pas sapa? Dzikir. Dik kok lara. nek wayah mati teko mangke kalimat to sing metu saka mulute, eh alhamdulillah. Ane kulina miso. Kulina ngomong sing elek. Oh, Aja meneng kok nalika malaikat Izrail teka. Iki lho, pas mlaku-mlaku bae lho, mlaku-mlaku niku nang kok montor nabrak won. ketara wong kulina apik apa kulina apik, astagfirullahaladzim. Ngene bae. Ane kulina ora apik, kok akehane ono apa? Nggih. mergo niku refleks. Refleks niku gak iso direncanakno. Nggih, metu sak karepe dhewe manut kebiasaan. Ne, ne, nopo -nopo, ngotan, si lah nek malaikat nek tabrakan apa napa ndelok prungu tabrakan kados ngoten, iso istighfar. Lah nek malaikat Izrail teka, sing jarine nyawa niku ni, gak karo karuan. Nggih, didudut ahli zikir. Ast Astagfirullahaladzim. wong okay. didutut saking lho istikwar yo dhikir kok la <laughs> ha <Laha> illa allah lan <laughs> nek sing kulina yakna didutut kemana aduh <laughs> opone <laughs> sing kulina misuh naudzubillahi kakean wong kok akhiru kalamihi kok kake aneh. Nggih, nek akhiru kalamihi astaghfirullah, akhiru kalamihi Allahu akbar, akhiru kalamihi la ilaha illallah, janah surga. Ngene monggo. Ngira monggo. Lah milo kulina no sing apik Alhamdulillah. Amin Allahumma. Nah belajar tarika sing temenanan, anakmu belajar ngaji sing temenanan, Yuh sekolah umum sing temenanan, genah hubungane mbek wong tuwa ditata, mbek gurune nggih ditata sing apik. Nggih, mergo ilmu niku saged medhun mlakune kaya banyu. Banyu niku medhun saka dhuwur mengisor. Ora ana dalane kok rata, banyune mili iki ora ana. Nggih, banyu akan milih menuju tempat sing luwih rendah. Nggih napa Mila sampean kok ngaji to Rek, ngaji ilmu syariat, sampe anak-anakmu ngaji kali guru kali kiai, ya kudu nganggo ke awak luweh asor luweh rendah supaya berkah niki mandat. Amin Allahumma. Amin. Amin Allahumma. Amin. Nek kowe kok ketemu ngene tok, halo ndah. Rekon ilmune tekan kowe iki piye dul, dul. Ngene mongke. ta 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 insyaallah ajaran lan mulangane wong biyen niku kok cakno uripmu bakal ngenah uripmu bakal merenah lan tumana amin allahumma amin allahumma amin allahumma oh niku mawon sing saged kula aturaken manfaat dungane wa nek apa apa minal mina terus tak tambahin meneh sampean maca Allahul Kafi kumau selama bulan Suro niki utawa nek iso ya setahun nek iso nggih selama hidup kita badhe salat mbok waca ping telu mengko urusamu dicukupi kalih Gusti Allah amin Allahumma amin Allahumma dicukupi iki urusan apa? mesti pikirane dhuwit gitu nggih dicukupi niki ya sak kabehane ora mung dhuwit tok. Kulo keki conto purun. Sampeyan gadah anak napa no, mboten? Anakmu siji-siji teko bue, eh. sesuk ana oh, no, urunan nek no, sekolahan sakit temunan, gawe piknik, kok cukupi Nyonok, bayar melu bareng mbek kanca anakmu laporan menek roke mau kecangkol suwek mahe. padahal sesuk aku sekolah kudu nganggo seragam sing tuku nak, ikut jadinya apa? Nyukupi. Sesuatu anak mau laporan Main, main aku mangkat sekolah dicegat cah lanang nakal nakal, kau main terus sampai beribu. Alhamdulillah. Berarti kau main payu nak? Oh, ya mak be Yana. Gimana bang? Kok dicegat kali wong-wong sing ganggu kau ngata parah sengkat mau kenapa? No. gini apa gue? ikut eh, jadiin apa? nyukupi bilang nyukupi ini ku bukan hanya sekedar apa? duit joker perlindungan joker amanan joker nyamanan gini apa ge? nah lalu sambil kok nyuwun dicukupi kaligus ya Allah, gus ya Allah bakal nyukupi sedoyo nih, amin allahumma, amin allahumma kesehatan kita gede Mergau zaman saat ini, wong telah macem-macem macam yuk. Okay. Sehat gagah, Meram-meram keringu kabar, Ngelemprak sikili lumpuh. Masya Allah. Kalau gada Sehat gagah. Oke, okay. buju nangis, Beb, beb, penuh beb. Kok saat ini bujuk luar lumpuh, Orang naudan, orang nangin. Bayangin. Na. Okay. Ini mungkin disantai, Kuang lunga nak dukun, Dukunnya tidak mengerti apa-apa, Ini apa-apa. Nah. Okay. Subhanallah. Hai jahwe umur sangang tahun Bapaknya nangis-nangis tinginkuloh pipun Bipa nakuloh ngipip umur sangang tahun kena kanker kandungan lho kandungan dulung tahu kanggolo ini umur sangang tahun urung kanggoloh nginep lagi kena penyakit nopo subhanallah penyakit model model ono sing sehat gagah kuat moro-moro kurungu kabar mati separuh bingkono mati telung perapat mati kok terung prapat nek karek ngenteni sing seprapat ngene wae nah kita perlu dilindungi dicukupi dening Gusti yo kesehatan yo keamanan yo kenyamanan yo rezeki amin Allahumma mila iku waconen ngene wae nyuwun dicukupi kali Gusti Allahul kafir rabbunal قصتنا الكافي وجدنا الكافي كَفَانَا الكافي ونئمل الحمد لله اظهر قصتنا الكافي وجدنا الكافي لكلن ونعم فى الحمد لله ربنا قصدنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك عند التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الله الكافي وجدنا الكافي لكل كفنا الكافي ونعم

إياك نعبد وإياك نستعين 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 إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أي مغذوب عليه وال الض للناmin matturnun Kiang lakujun maaf sing kata mukimukimanfaat والله il muffe kira akwa meterik wassalamu aalaikum warahmatullahi wabarakatuh.